Adicara badhe kula bikak kanthi gendeng-gendeng Jawi Kang Adiluhung sesarengan kalian BMW 27. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng panjenengan para pepundhut, para sesepuh, pinisepuh, biwaji sepuh, para piagung, para kadang mitra santone kagung mastuti dumateng pepoyane kautaman ingkang pantes gedhe. Para pangemban pangembating projuk sadayana kari minangka pandam pandoming para kaladasih ingkang sinubung ing pakurmatan para alim, para ulama ugi, para kiai, para asatid. Karipun dalu tansah sumandhik. Pring kitab suci wahyuning Ilahi Robbi minangka panuntun kiblating panembah. Ingkang satuku luhuring budi. Dumateng panjenengan pun para satawarda carana madya para rawuh. Kakung sumawana putih kapantesan ing pakurmatan. Ikang satu pantes lamun to sinudara sono. Wonten kalenggan pun kula minangka pambyawara. Saderengipun adicara panggih kawiwitan kula ngaturaken puji syukur. Alhamdulillah dumateng Gusti kang akarya jagat. Kasampurnan rahmat taufik hidayah dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Hingga Bapak Ibu saged angrawi ajatipun Bobo Husni Mubarak saripit Ibu Halimatul Muawana kanthi kawontenan kalih sedherek ing sami kala. Selawat satu salam kula aturaken dumateng junjungan Nabi kita minangka panutan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring tuntunan dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Ikang arupi agama Islam kang sampun dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para rawuh para lenggah kakung sumawana putih kapantes hanapi pakurmatan. Sumambara kula kadang kang sami rawuh. Nggih. Rupanipun adicara pangking mangke airing dening Al Banjari nuansa Islami sawetawis mboten ngagem kebuk hiru sumangga. Injil monggo kula aturi wilujeng rawuh. Wilujeng dalu dumateng Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Monggo monggo pinarak kanthi nderek mangayu bagi ajatipun Bapa Husni Mubarak. Dening dalu menika sampun panaringan nugra saged mahargya kang putra putri kinasih. Wenang sinebut asmane kusumane ngayu Rizka Hidayati Soden Bagus Muhammad Solehuddin Atmajanipun Bopo Ben Madin Sukro Suwardi Saribit Ibu Jumaati Kami Cil Sakilat dan Lempeni Tempeh Dening Juru Pito Suworo Dipun Sata Aken Dening BMW 27 Bapak Sobirin Juru Soting dipun sapaaken dening Harafis Soting
kami jil saking ladan kunir kidul bata kata lompen juru foto dipun sata akan dening Wulandari foto Mas Murtono kami jil saking ladan tempeh lor injih